bisa njaga marang derajat lan martabating para Punden Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Punden Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing minangka dadi putraning Pandhawa. Kowe wani karo Punden Mandura. Petruk mapano tak bondo tangan tak krincung sing tak leboke pakunjaran. Neng kene marganing patimu Petruk. Gong, ayo Gong. Sik wetengku lara, Petruk. Wetenge lara? Aduh. Kenapa tadi mau waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh, iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni, aja omong-omongan sik, Tru. Diulur wektune engko nek mari asikate, Tru. Oh iya. Ning tenan lho, iki mak krucuk ngono terus. Mbah napa iki, Tru? Waduh, tak jagake dengkulmu nek lara wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mangcekel, perkara kula ajeng mangrangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja mung nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye, kanane piye, awal mulane piye, niku panjenengan kudu isa nampa. Nek sampeyan ora isa nampa, napa sing tok nglandhake sampeyan ming bela karo Sunan Prabu Mandura, sampeyan niku nuwun sewu ora isa ngadili. Kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten niku bombong kok krasa. Bombong kok krasa. Ya wis ngono wae terserah arep apake sak karepmu. Aku tak ngaso kesel aku. Truk. Ngono aku disembur, habis carane aja disembur. Wong nganggo akal. Duh.